Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila Madyana akhahum Syu'aiba. Wa qala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir wa la ta'tsaw fil ardi mufsidin. Fakadzabuhu fa akhadathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin. Wa ataw wa samud wa qad tabayyana lakum min masakinihim. Wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili wa kanu mustabsirin. Wa ila Madyana lan ingsun nugasno maring Madyan, to ngutus ingsun maring kaum Madyan. Akhahum ing dulure Madyan, to ing wong sing sak nasab mek wong Madyan. Syuaiban tegese Nabi Syuaib. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Syuaib, ya kaum kaum ingsun ubudu nyembah sira kabeh apa hae mongko. Warju lan yo arep-arep sira kabeh al yaumal akhir ing anane dina akhir anane ikhsau tegese wedi sira kabeh ing yaumal akhir wa ta al yaumul akhir yaumul kiamat iki dina kiamat sing darani dina akhir niku dina kiamat terus nak kuburan niku dereng dina akhir terus ngeten nggih mumpung kula eling kula mboten kok terus sentimen mesti bela ahli sunnah nggih mboten. Kuburan itu dereng dina akhir. Kuburan itu dereng dina apa? Selama ini itu ada beberapa madhab, beberapa aliran sing darani mayit itu dikirimi donga iku rato. Alasane semua Quran tentang dina akhirat itu dianggap berlaku untuk mayit. Sehingga mereka mengatakan wong sing ning kuburan itu dianggap yaumala yanfa'u malu wala. Terus di beberapa dalil tentang akhirat digo bukti bahwa wong wis mati ora iso dipilih donga. Mergo nek wis mati berarti wis ning alam napa? Akhirat. Niku salah iki. Terus kuburan niku dereng akhirat. Mulane tiyang mati niku mbek Nabi disiti salati. Kanjeng Nabi nyolati mayit itu artinya nyolati wong sing wis ra iso napa? Ngamal. Tapi nyatane mbek Nabi napa? Disolat. Lara alasane tapi perkara dipendhem lagi dipendhem ora. Nabi nate nyolati nate wonten tukang sapu masjid kapundhut dan dimakamkan. Karena ngaturi Nabi sungkan, Nabi tidak dikasih napa? Tahu. Setelah tahu, Nabi sholat di kuburan. Itu dipendhem lho. Nah soal kayak kiai wong macam-macam, ana sing model hitung dino 40 dino. Kowe ora cocok kayak kiai lah, tapi kudu cocok nak mayit itu kena dikirimi. Soal kayak kiai ku ora di duwe ora usah acara marah utang tonggo. Soal kayak kiai bener tonggo kulo. Gus mangke dalu tenggen kulo. Ya apa? Selamatan. Bapak kulo niku mati. Tapi anak kiai khol nang biasa selamatan. Dari kalau terang, ternyata di Quran bahwa teori aswaja, ahli sunnah aswaja atau katut. Nah, cara ahli sunnah, cara keyakinan ulama, ini wonten ayatnya tadi. Wami waroihim barzakhun ila yaumi yubasun. Jelas di ayatnya. Wamin waroihim, wong nak wis mati ku min waroihim. Ada hari di depan mereka. Warok mriki maknane depan, mboten belakang. Barzahun utai alam sing alam barzah iku batese ila yaumi yubasu maring terjadine dina dibangkitkan. Berarti wong ning kuburan iku urung iso darani yaumi yubasu. Ayate jelas ya wami waraihim barzahun ila yaumi yubasu. Nah, tapi semua kritikus tentang wong ngirimi dongane mayit nganggo dalil tentang akhirat. Padahal kuburan itu dereng akhirat. Paham sampean? Paham ora? Saya bareng. Maca ayat. Kalau baleni malih. Tapi paham rasa ya. Kuburan itu dereng akhirat. Jika kalau ada orang yang mendalil maksud neraka selah meyakinkanlah, mesti dalile wong ora kena didongani mergo nganggo ayat-ayat tentang akhirat. Kuburan dereng. Zaman Nabi Sugeng lan nagarani ngeten,
Al-qabru iku imma raudhatun min riyadil jinan au qratun min kufarin. Raudhah itu terase, kuburan kemungkinannya beraroma surga atau beraroma tapi belum surga ya belum. Ayatnya jelas wa mi waraihim barzakun ila yaumi yub'ats. Jadi wong nak bar mati ku ana alam barzah. Sing alam barzah iku batese ila yaumi yub'ats. Sampai terjadinya hari kebang. Berarti fa yaumul ba'si ora yaumul kubur. Kubur ya urung yaumul ba'si. Mane sampeyan nang wong tuwa sing mantap iku jek ning dunya. Jadi jek yo disusuli ngamal. Tapi ora kena disusuli ngamal tok ya kesusulan utang. Dadi wong nek jek utang iku kowe gentayangan. Mulane aja utang akeh-akeh perkarane iku masalah. Pemene mbok salat terus diutang musuh kowe iku malah gentayangan. Mergo ndablek. Nek suwe ndablek ning donya ning kuburan malah tetep ndablek. Biasa ditagih wong tenang paling dielingno malaikat yo. Tenang. Tapi nek sing biasa saleh kok Mustofa grogi. Mergo utang itu macam masalah. Mari kula suwun arah mendesak. Tapi nek kowe wis biar rezekimu kok utang wis meneh di bank mati yo. Malah repot. Lane jare kanca kula. Terus utang bejamu bojo abeti. Cara kiye-kiye lak utang, abet jamu bojo. Karena utang nek mati udah dibrokno, bojo ora iso. Atau boleh utangan penting bojo seneng timbang no. Timbang ra utang tapi bojo ngamuk. Biasanya es mati kan es mati pian es tak ikhlas. Jadi mati itu bagian dari solusi. Nggih apa bank-bank modern saiki kan ngoten. Wong diutang kan gak dibeban anak putu, wong mati ya dianggap. Jadi bank-bank saiki mulai apik, wong mati wis dianggap. Lan arek iso nyaur wis mati wae. Kalau balik malih ini karena masalah mun ajaran kudu percaya. Guru-guru kita sampai wali songo iku wong-wong alim. Ora mungkin ndongano mayit tanpa dasar. Saiki ana beberapa aliran sawangane kiai-kiai dhisik bintu kabeh. Mergo terus didalili dina kiamat ya. Wong berkali-kali debat sama mereka. Gak mudeng blas. Bareng ngerti nek aku hafal Quran tak tantang. Aku hafal Quran. Yo ngerti ayat iku tapi ra tahu dhe makna goblok ngono iki. Bareng nak terangno ayat wa mi wara'i barzakun mikir. Ternyata saya salah. Yo ora ternyata salah mulai. Ternyata ra salah sing terbelakang. Salah mulai min awalil akhir iku wis salah. Umpama wong iku ora iso dikirimi donga ora ana ayat walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Gunane apa mbok jalukna sepuro? Nak jalukna sepuro raman. Nah, soal ngitung dinane 40 dina kok iso berdebat. Dari peneliti ku ngirim ya Hindu be Buddha iku kultur Jawa. Nah, jare kowe ora ono kaitane kultur. Ya soal iku iso berdebat ya oleh tukaran nggo kegiatan. Tapi sing penting ku aja kriminal, aja napa? Ya tukaran nggo kegiatan manfaatnya kiai kok. Di muso kan keren timbang ra duwe napa? Soalane uripe ora ono sing nganggep. Ana sing ngajak debat kan sawangane ono rival napa? Keren napa? Tapi nak masalah keturutan dungo niku tetep. Saniki wonten mayit gadah utang haji. Kabeh ulama hikmah nggih kenyang haji. Nah zaman urip yang gak wajib haji kok mati. Dirkae orang mulai dibagi sampai ana kaji napa aman. Artinya masih kena kitab karena dia belum di akhirat. Kena kitab menyelesaikan hajinya. Kalau dia punya utang ya punya kitab menyelesaikan. Artinya kalau disuruh menyelesaikan itu kena kitab apa enggak? Karena dia sudah mati, kitab itu beralih ke anak cucu. Jadi kudu ngerti ya. Jadi wong teng kuburan itu dereng akhirat. Iki ayate no wa mi waraihim barzakun ila yaumi yub'ats. Jadi di depan mayit atau di depan wong sing wis padha mati kok anak alam jenenge alam nopo? Mane kiye kuno do ngalim andaran kuburan itu bagus ning alam. Alam barzakh itu alam sing antara yo ora iso darani dunya, nyatane ora iso utang, ora iso gadekno BPKB, paham ya.
Yo ora iso diarani akhirat nyatane urung swarga. Urung. Disebut barzah. Jadi barzah itu pemisah. Kata dengan ayat baina huma barzahul la yabghi. Antara air tawar dan air asin itu ada apa? Barzah. Maksudnya ada apa? Pemisah. Nah, sama barzah itu pemisah antara alam dunia dan alam. Nah kemudian yang kita pasti menentang karena itu mitos. Jadi ini mbak ibu nak malam Jumat mulai nasi seneng rokok neng mejane dikai nopo. Nasi seneng konten atau dikai repot. Karena saya neng dunia seneng blog film porno kayak oke. Terus dikai apa? Dikai apa? Rok seneng rokok misalnya. Nah saya seneng utang terus dikai BPKB. Yo kacau nak ngono yo kacau. Nah itu kita pasti menentang. Tapi kira ana teng desa-desa tesih ngoten. Mbah senengane iki le tak kei. Bareng apa iki gemblonge dipangan tikus lho dikalong dipangan bae. Ya Pak tikus niku. Kalau yang seperti itu kita pasti menentang. Artinya menentang itu mesti ora cocok. Tapi kita ngembarno mergo sawang awam, aturane sawang awam mbok arit adil apa? Jadi engko generasi sing percaya itu kan yo mati, rasa mbok geger bocah tukaran. Engko nek mati kan karek kowe. Ane jadi sabar. Allah sing dikeyakinan ngono dilongkas mati barno wae ora usah. Rasa mbok sweeping, ora usah mbok napa lurus. Paham gitu, terus ini penting kalau aturakan. Terus sing diarani yaumul akhir, dua yaumul kiamat. Buatan yaumul kubur. Ora kok dino ketika teng nopo kuburan. Nak teng kuburan iku ijek alam nopo. Mulane kena kesusulan ngamal. Buktine kesusulan ngamal niku mayit niku nak roh kowe nangis tenan. Iki kula gadah cerita, ini terbukti sampean lihat teng kitab I'anatul Talib. Itu ada seorang wali mimpi. Itu yang cerita tadi yang hujah ilmiah, ini yang cerita wali-wali. Ada seorang wali mimpi. Itu tiap malam Jumat. Nah, wong Yogya kan ngirimi mayit benda. Mboten sing wulan ruah. Ruah. Keren. No. Ya, keren. Terus riyen wali-wali songo niku Habib Nasab Yaman. Ibu Nasab Yaman niku nak ngekoli Nabi Hud niku ruah. Ruah ini sing kata arwah niku ruah. Terus kiai-kiai mergo sanate wali songo, khole Nabi Hud niku ruah, akhire khole wong Jawa-Jawa delokno napa. Jadi wulane jenenge Saban berhubung tigo nyadran disebut napa? Ruah. Niku nderek nginduk khole Nabi Hud teng Yaman niku wulan napa? Ruah. Walhasil nang kitabane ono cerita, misale wonten canom bakul sayur. Misale dia anak jenenge Rugen cak beriting ngajul sayur. Niku ngipi wong iku nak malam Jumat iku rebutan makan. Rebutan nganti tukaran barang. Dadi nang kuburan yo nganti tukaran, rebutan. Kecuali wong sitok iku gak tau rebutan. Angger ditakoki Mbah lanjutan ora rebutan. Aku dia anak jenenge Rugen niku ngirimi donga. Iki aku ora perlu rebutan. Iku untuk paket khusus. Lah liyane moto paket wali jamil mukminina. Wal muslimina wal muslimat. Nah, kadang-kadang dia ini nak kesuwen wis ana makan masyarakat arti bahwa wali bariha. Wah, iki gak pokoke santun untuk pokoke kena kafir. Iki nek mbok guri amin ngono mana. Ternyata dia bukti kalau itu wali. Jenenge ya bener. Misale oke ning pasar iki ya bener. Terus si wali tadi bangun tidur. Iku diparani. Ternyata di pasar itu ana wong jenenge Rugen ditakoki, "Cung kowe nak bar magrib maca." Padahal ora diceritani tentang wong tuane sing wis mati. Maaf Yasin, kanggo sapa kanggo yang sepak kula. Dia sadar kalau mimpinya itu benar. Nah suatu saat itu jauh dari rumahnya wali tadi si Canom. Nang saleh ora piting ya, ora roh, ora saras. Suatu saat pirang wulan itu ngipi bapake iku melok rebutan. Takok. Mbah jenengan kok melok rebutan? Lah sikirine aku ya mati. Kok diparani ning pasar iku ternyata anake wis mati. Dadi ra ono suplean nopo. Tunggu. Yasin gitu, tunggu. Itu cerita kewalian. Nak sampean butuh hadis sore ini ku ida mata mu'atab ing kotoa
amaluhu ila min salatin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi awalatin sholihin. Nah, itu jelas disebut Nabi awalatin sholihin. Nah, orang-orang aliran sekarang itu jadi ini, jika hadis bertentangan dengan Quran maka dimenangkan Quran. Jebule Quran sing diwaca iku tentang dino akhirat atau dino napa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ono khilafe ning ndi? Maksud goblok ora sopan. Malah ada Quran hadis kalau bertentangan menang. Ya ora mungkin Kanjeng Nabi ngendikan sesuatu sing beda mek napa. Mosok Nabi rivali idene pangeran. Jadi Nabi di ide, pangeran di ide, kudu menang lho idene. Lha kok malah goblok meneh wong Nabi kok dimusono pangeran. Wong Nabi ku nyuarakno hukume. Malah keliru meneh, omongan malah tambah buyute. Wong ciri utama wong elek wa yuridu na yufarriqu baina wahi wa rasul. Ciri wong elek itu memisahkan antara Allah dan Rasul. Artinya Rasul gak mungkin dia pendapat kecuali sing direstui Allah. Mana kok cuma lagu. Paham? Nah, gue boleh, tapi nak goblok tenan ojo yakin. Perkara. Jadi sampai kudu yakin semua dalil tentang mayit gak bisa didoakan. Itu yang dipakai tentang alam apa? Akhir. Padahal orang mati itu masih di alam apa? Itu ayatnya jelas wa biwarohihim barzahun. Barzah sampai kapan? Ila yaumi yub'atsun. Sampai hari kebang. Artinya kalau hari kebangkitan orang saudara ini alam akhir. Menjelas ya. Tenang kau bro. Paham? Paham. Jadi ikhsauhu dua yaumul akhir yaumul kiamat. Nah barzah isok dereng-derani dina napa? Dereng-derani dina napa? Kiamat. Terus bukti ketiga, tengene Bukhari niku Kanjeng Nabi niku shalla ala ahli Uhud, sholatahu alal mayyit kalmuat. Nabi ketika mulai badhe kabundut niku sering ziarah teng Baqi. Sering ziarah teng Uhud. Ngendikan assalamualaikum daro qaumin mukminin wa inna insyaallah bikum lahiqun. Karena masih dianggap mereka alam dunia sehingga tidak dialek dan didoakan. Kalau mereka nyata-nyata tidak manfaat doa Nabi, tentu Nabi tidak melakukan sesuatu yang tidak manfaat. Sampai Nabi melakukan doa karena masih bermanfaat. Kalau tidak bermanfaat, tentu tidak akan dilakukan oleh Kanjeng. Karena lagi-lagi alamnya belum alam nopo. Mulane mayit itu nak cara fikih ra oleh dilarani, nak ngisi kon nonton. Mergo innal mayyit yata'adza kama yata'adza mayit. Mayit itu ngrasa lara kaya ngrasa larane wong nopo. Soal ono hukum fikih bagaimana hukumnya donasi organ tubuh. Itu bagian lembaga fasul nopo. Tapi kita tahu. Tapi fasul masalah kadung pinten, tak bumi wong fikih kok iso. Wong mayit itu jare ngedusi banter ora oleh perkarane lara. Tapi kok iso fasul masalah ngolehno. Misalnya donasi nopo. Donor nopo? Mata. Cuma mata sing seru-seru gitu. Donor kuku tau apa ya kena contoh sing seru-seru. Logikane saya mau fikir yo pinter tenan. Kulo riyen nggih nate ahli fikih, sak kira di pensiun mergo terus dadi wong tasawuf. Tapi tesih saged maksudnya. Misalnya begini, logikanya gampang. Saiki misalnya Mustafa kelaparan. Nah ora mangan batange rugen iku mati. Oleh gak Mustafa mangan batange rugen? Nah doyan maksudnya. Oleh kan? Oleh kan? Mergo ad-darurat karena menjaga nyawa itu wajib. Satu-satunya cara menjaga nyawa adalah makan batange rugen. Nah, jika orang darurat saja boleh makan mayit, berarti orang demi kehidupan juga boleh. Tapi jari ini, kiasnya jari ini. Dan yang keluar itu rapatis pendapat. Pendapat itu rapatis pendapat. Secara keluar itu pokoknya soleh bebas. Mengarang uang kudu soleh. Secara pulau keyakinan pulau nak ketemu pengiran. Pulau tanggung jawab. Penting ukurannya nak ketemu pengiran. Secara pulau ukurannya soleh bebas soleh dia. Saya ini
misalnya Mustafa itu koruptor, uripe pecundang, wong sugih tapi koruptor, wong sugih tapi kafir dolim. Tambah urip tambah fasadin fil ardi, gawe terus. Ini kan aku dokter solusinya kudu ibu organe rohin. Rohin mukmin. Mukmin soleh, tahu ngaji, tahu pidato macam-macam. Kalau saya mempertahankan nyawanya dia, mari sini Mustafa bedinya pasek ora wani. Malah mau mangkel jenenge perkara orang kumpul. Apa jeneng asline? Ini dijeneng asli tapi lah tak buka teng mriki app. Iya ya maksud. Ya mesti ora sama Mustafa. Nah, mus kan gak manane orang pilihan ya. Ya mesti nah. Misalnya mus iki pasek. Pasek bentuk germo. Mus. Terus dene iku sugih ape mati harus transparentasi nopo. Tak jupukno wae rugen sing saleh senajan terus mati. Kalau saya mengobati dia berarti saya mempertahankan fasadin fil ardi. Karena adiknya urip mesti germo meneh, mesti fasek meneh. Kalau kalau ya ben mati. Malah seneng lho kabar, mesti mati. Oh mati. Kalau kita buyati mustaqidin ngoten niku, ana wong ning padang pasir penjahat bajingan. Jaluk ngombe, nak ngombe urip nak baro mati. Kowe ngombe berarti kepengin bumi ku diisi wong dosa, mufas. Cara kita punya haram ke ngombe yo ben mati. Kesannya kan sadis. Yo sadis lah, lah iki urip malah merkosa wong, malah mateni wong. Senengane kok koyo LSM di sini itu kan sadis. Lah nek urip malah bencana bagi dunia. Mulane kula nu bebas masalah ini kadang cocok kadang ora. Nanti wajib cocok. Ora berhak khilaf. Mestinya sing dipikir kualitas oleh dia hidup itu penting enggak? Kalau penting oke lah kita agak-agak darurat menghalalkan yang seperti itu. Tapi kalau dia ada soleh mau apa kita paham ya mas. Sama aku tuh pendapat dari pulau tapi dipikir ya omongan pulau. Ya nak setuju alhamdulillah, ras setuju pengalaman ini. Itu orang dipikiran alternatif kok. Jadi cara pulau kurangnya soleh dan tidak. Misalnya sama takut, lalu kurangnya soleh dan tak soleh gimana Gus? Ya kan iso diukur secara umum. Misalnya mukmin dibanding kafir ya soleh. Mukmin wong sholat dibanding sira sholat. Misalnya rukin mayit sholat. Mus urip tapi ra sholat. Berarti kan kue demi wong fasik melukai harga diri wong sholat. Kan iso diukur kan? Paham sih? Jadi ukurannya kan terus kadang-kadang ngomong LSM nyoal kayak Tuhan saja mewakili. Senengannya kan ngomong duwe nalar kan saged dinare mau muslim be kafir jelas soleh. Muslim sholat bera sholat soleh sing sholat. Muslim rentenir ambek sing rentenir ya soleh sing boten. Kan iso diukur. Cara kula, jadi cara kula sebaiknya fasul masail itu jangan hanya pakai kaidah jika orang hidup boleh makan binatang, boleh makan mayit demi mempertahankan hidup, maka transparentasi boleh dikiaskan atau dianalogikan kayak apa tadi? Orang hidup demi kehidupan oleh makan apa? Cara kula itu konteksnya berbeda. Ya seperti itu plus kalau apa? Yang hidupnya perlu dipertahankan. Tapi sekiranya hidupnya nggak perlu dipertahankan, kalau dia hidup fasadin fil ard, ya sudah dibiarkan. Mulane kula niku jeeling, wonten wong alim disowani, kula seksine wonten kula disowani tiyang sing ada penyakit tertentu yang karena misalnya nyun sewu sektibas atau karena punya penyakit tertentu. Terus si dokter tadi tanya, Mbah tak cari di mana-mana itu udah ada obatnya gini-gini. Padahal kita sebagai ahli medis sudah berusaha nyari obatnya. Tapi ya ini lucu. Itu dokter Bintu. Pangeran gawe afat untuk lawan. Ini sepanjang ada si pangeran gawe sanksi. Pangeran gawe sanksi kok apa kok? Jadi kita ini terus makanya kadang kesannya ulama itu dikira mereka itu antisosial karena pikiran ulama
Kadang kita menerima akibat itu karena sanksinya Allah. Yang karena maksiat ya, tentu ini yang karena apa? Kita sakit itu kan bisa karena kita diuji Tuhan padahal kita tidak maksiat. Atau sakit yang karena apa? Hukuman Allah. Kalau yang hukuman Allah sebaiknya dia itu rasa melo-melo, pengiran ngersakno duwe sanksi kok malah. Terus saja gini, misalnya musik rentenir terus bangkrut kadang dijotosi wong perkarane menghisap. Cara kula tak jelok. Wis adone wong iki dijotosi barang. Jadi pangeran nggih hukuman angger kesalahan langsung di dunia apa? Khizyun. Sebuah kesalahan pasti tidak hanya dihukum di akhirat, di dunia pun dikasih apa? Khizyun, pasti ada kehinaan. Paham sih maksudnya? Lho tenan ora, pokoknya cara kula. Jadi kita harus bisa membedakan mana yang itu coba Tuhan, ujian Tuhan, mana yang itu nopo hukum. Terus pangeran dua contoh. Misalnya orang copet terkenal terus kecekel, dijotosi. Oke, kita atas nama manusiawi ya orang oleh jotosi nganti mati. Menjadi hukumannya copet orang pangeran larang nanti nopo. Tapi nak aku melarang sama sekali. Tapi cuma teman-teman mus nak jotosi. Tapi nak menafikan sama sekali Allah gak ada. Agar barang salah ning dunyane ya ana apa? Sanksi. Yes, kok niku kersane pangeran. Meskipun madzhab saya boleh ditentang karena iso wae kita melerai demi nak menolongi di harapan apa to? Tapi ora iso tentang sunatullah nak barang elek mesti Allah lah yang hukum ning dunya ana apa khizyun. Lahum fid dunya apa? Khizyun. Mesti ada Nah itu, ini yang kita sebagai ahli fikih, sebagai ulama, kita semua yang ulama, kita semua yang sampai barang termasuk ulama zaman Nabi, pokoknya ambil suatu ini menjadi bimbang. Di bimbangnya mau, makanya waktu kiai saya setuju hukuman mati kita, masuk guru-guru pulau itu kata saya setuju hukuman mati alasannya dari hukuman mati di kalau orang yang kesempatan wong tobat, tahu, pokoknya dilingno nanti dia salah dan tobat. Karena dihukum mati raga dia kesempatan wong. Tapi ada juga ya yang berpendapat nggak apa-apa negara dihukuman mati. Asalnya sok terapi bengong kok. Kalau seperti itu mau mirip-mirip. Karena kita berkeyakinan siapapun ditunggu tobatnya oleh Allah asal malam yughfir dari nopo kelerek. Tapi di saat yang sama, mosok salah bener, orang beda. Ya sudah, nah, kalau seperti itu pasti ulama itu khilaf karena pasti cara pandangnya beda. Paham gitu, terus kalau suwun, nah masalah ngoten niku, oke lah ada lembaga fasil masail itu lah ya. Kalau nggak di sana ini sering moco, ya. Kalau sendiri juga penikmat membaca, Sulon baca lembaga fasil masail yang milik NU, yang milik Tarjih Muhammadiyah. Bahkan yang milik Robitotul Alam Al-Islami. Karena saya merasa agak berani sebelum mengkonfirmasi sekian fatwa. Tapi apapun itu ya kita sendiri ya akhirnya ya mikir juga. Tapi kalau senang secara umum kalau senang karena itu materi yang bagus. Cuma kalau suwon kalau hasil masail itu di antara pertimbangan kita adalah perhitungan ini soleh atau tidak nopo. Karena ini penting. Ini itu penting. Misalnya contohnya tadi, kalau tak cerita ya. Imam Syafi'i dulu itu zuhud, nggak mau punya uang. Zuhud ya. Syafi'i kecil ketika masih umur 17, 18 itu zuhud sekali. Karena dunia itu mesti mari ruwet. Dunia itu mari ruwet. Barang dia zuhud jadi alim alama, walhasil singkat cerita dia ngaji Imam Malik. Imam Malik itu kaya. Saking kaya Imam Malik itu. Aku ngaji Imam Malik, babute nak didai Mustafa itu sikile ra ketok, saking empuhe. Jadi saking banyaknya bisanya, banyak apa? Babute. Terus serbane Imam Malik itu saking mewah, mbok saking gedhe nganti ora sing gowo, saking mewah. Nak ngaji lugu di kursi dhuwur. Mewah Imam Malik kalau ngaji. Makanya madzhab Maliki rata-rata orangnya kaya-kaya karena memang melarat itu masalah dalam madzhab no. Sebetulnya kita semadzhab tapi kan skala bebas. Baik, Imam Syafi'i itu mulai jangka. Dari juga itu penting ulama top. Oke, memang. Bareng ngaji Imam
Malik wis ngalim sapal muwatta. Niku umur 14, 15, pokoke umur-umur niku. Imam Malik takok, "Ya Syafi'i, bar kowe ngentekno ilmuku bar ngaji aku apa ngaji sapa?" Ya sajane nggak usah Abu Hanifah, tapi jangan pun kabundut. Tapi kalau kepengin ngertos ilmu Abu Hanifah, yo wis kowe ngaji moro Irak tak siang tak sangon. Niku terus Imam Malik keluar ke Baqi. Imam Malik daleme Medina, keluar ke Baqi. Di kawasan Baqi itu ada pasar travel. Cuma travel ini nggak lagi nopo untuk. Apa ada kafilah yang mau ke Irak? Sewanya berapa aliyah itu tanggungan saya. Ada. Niku kata Imam Syafi'i, Fa'atoni surrotan min danani. Lalu jika isa kepes emas. Nanti pulau itu emas sekitar 200 juta, 400 juta. Nyangoni sini. Imam Syafi'i mulai mikir. Memang langsung suge ke umrah. Kalau suge bisa nyangoni, umrah sih. Senajan itu dari itu. Mulai mikir. Barang malah saya jika cerita itu ngaji dok. Satu-satunya murid Imam Abu Hanifah sing cek sugeng jenenge Abdul Hasan Asy-Syaibani. Sinten? Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Terkenal Imam Syaibani. Muhammad bin Hasan sinten? Para meneh Muhammad radhiyallahu anhu wong gendut. Hasan wong gendut. Padahal biasanya ulama kan pantangan. Mulane dari Imam Syafi'i orang gendut itu hisabe kecuali Muhammad bin Hasan. Lho niku malah luwih parah meneh. Meja tamu itu dikei dhuwit uang. Terus senengane ku nitiki emas. Dadi ana kotak 3-8 emas sing ijek lantakan dititiki cilik-cilik dipindah rono. Sing kok kene dipindah. Ya kok nek ruang tamu ora kok ning jero kamar. Jarak bener. Wah, sampe tambah kaget. Aku darani Imam Malik wis kedonya iki malah parah. Terus Muhammad Hasan Asy-Syaibani jadi wong alim, wali mek ngadepi dunia. Tapi Imam Syafi'i jadi ngene. Atak jago min hadza ya Abu Abdillah. Kowe gawok ana ulama sugih kaya aku. Nggih gawok, biasa ulama ora seneng duit. Kowe tenan ra oleh ulama seneng duit nggih. Kowe saiki kek wong fasik, dadi go demenan digo maksiat. Ampun, duit kersane go wong saleh. Lah iya ora ngono wae. Jadi habis Imam Syafi'i terus semenjak itu terjadi fatwa al-Islam ya lu wala wong soleh ora oleh kiri. Lah tapi mazhab Qaul Qadim kiri oleh iku sing mbok terus. Jadi wong Syafi'i wis mencabut pendapat iku wis. Yo wis wong soleh ora oleh duwe kita kek wong pak. Dadi ku demenan iku macam-macam. Mulane wong ojo gedhe wong alim sing sugih. Perkarane logikane iso diwali. Nak dunya ora oleh niku wong saleh ya wis kena wong do digopo piro. Dah digo. Nak digo Mustafa kan. Wah, masyaallah. Ali bater digo ayo kok. Nak oleh ya mesti. Apa perang dunia piro. Itu akhirnya Imam Syafi'i mulai usul. Makanya beliau itu usul fikih baru kayak Muhammad bin Hasan karena dia bisa ngaji usul fikih, ngaji bin Muhammad bin Hasan. Muhammad Hasan usul fikih saking Imam bin Abu Hanifah. Lalu Imam Syafi'i ngendikan annasu fil fikhi iyalun ala Abi Hanifah. Wong ning fikih kabeh mesti anak buah aku. Aku alim ku ngene iku baru kayak ngaji Muhammad bin Hasan. Muhammad bin Hasan ngaji kalian sinten? Abu Hanifah. Hanifah ora tau kunut. Imam Syafi'i berpendapat kunut sunnah. Tapi nanti dia ada ziarah makom itu Abu Hanifah. Pas sholat teng masjid Abu Hanifah betul nopo. Kita koi 5 dalam 4 mulia Syafi'i. Takrimatan di hadir dan aku sungkan sampai sendiri. Madad. Nah itu yang geger pulau terakhir geger yang juga Imam Syafi'i itu Abu Hanifah betul. Abu Hanifah betul Muhammadiyah. Imam Syafi'i betul an. Saya ini mau geger. Hanya seneng nopo. Aja kono wi ya ono mek sosok geger disebar. Nah, yang bisa menyebar fitnah layat kulul jannatan namma murabakan biswako tukang adu. Nah, iku dhisik bayangane Nabi iku mau ngedu antar kaum. Saiki antar nasional. Saiki ngedu wong antar napa? Saling bungkut di sepuro pangeran gufur. Jadi eling-eling gitu terus iki pentingnya ngaji terus wong iku
ora usah gedeng sing sugih. Aku yo ora yakin nanti melarat teng pilihan krono jemput yo ora yakin. Cuma sudah haram jadi aku menengah. Tapi aku yo ora yakin. Masyhur cerita tentang itu Muhammad bin Hasan apa? Asyik. Ya benar ndak kok duwe, ndak kok tentang meja tamu. Gimana jarak ben tamu nek. Ya ben muridnya ya seneng akhirnya kan gak mikir kiai begini gitu. Kita apa? Imam Syafi'i di rumah ya, diulang ngaji di rumah diulang ngaji. Lu bujiro bantah-bantah tentang ilmu ya bantah-bantah. Tapi tetap di rumah. Mulane Imam Syafi'i nak cerita niki bentuk barokah Imam Syafi'i cerita. Aku selawase ngaji mbek wong alim terus. Iku ngaji Imam Malik, ngaji Muhammad bin Hasan. Dari ku dekne ning Yaman, golek wong alim Yaman. Gak contoh ngaji wong Yaman alim. Yaman sing sakniki terkenal. Terus dia kepengen belajar ilmu tabiiyah. Ilmu tabiiyah jauh ini semacam ilmu jiwa, anonim tubuh macam-macam. Cuma Syafi'i itu ngendikannya, kabeh guru itu rata tak curigai kecuali guruku fi ilmi tabi'i, yang ilmu anonim tubuh. Mergo ngarang kitab kok salah kabeh. Pertama aku curiga. Mergo ning kitab iki aja ono sing tersinggung lho, iki ngaji lho. Biasa wae ora tersinggung. Ya biasa wae. Nah, ono wong sipit, ndek, terus gue pesek, terus keriting, pokoknya di antara sebab-sebabnya macam-macam. Pokoknya malah kan ini ono keterangan, mesti wong itu bukan. Tapi mau, jadi keriting buat baru kini ngombak, keriting itu sing luwe nopo, sing luwe nopo, terus endi, terus beripati julengan. Kita ada seperti itu. Jadi kalau terus dan komalan itu, jebule apa kan? Barang dolan neng wong sing sifate ngono iku wonge apike ra karuan. Barang apik. Imam Syafi'i dimangkano. Kamar jatah anake kon mirip mergo digo sare Imam Syafi'i. Nah asli digodhogno banyu nang musim dingin. Mergo sange hormate di situ. Sampai hatta hamam tu an ahdifa hadzal kitab. Sampai aku niat kitab itu tak obong. Kitab iki kitab keliru. Nyatane wong sing dikritik disifati elek wonge apike gak? Bareng gang dino seminggu mbok pira, Imam Syafi'i pamit muni jazakallahu khairan ahsanal jazaa. Lho kok sik bayar. Diitung kabeh. Biaya sewa kamar. Wah anakku tak rewangi nggon kamar kono. Mergo bonggoni kuwe. Kowe adus ra sekedar banyu tak godhog nang bayare tikel sampai Imam Syafi'i iku bangkrut perkara. Wah Imam Syafi'i iku aku akhirnya hormat be guru tapi ternyata ilmunya bener aku sing. Jadi Imam Syafi'i alime ngono tak bodoh. Jebule diitung kaya ho. Wah Imam Syafi'i iku wis trauma tenan ganjaran negeri wong ngono iku. Imam Syafi'i termasuk wong sing aran ilmu tabi. Tapi ini ini ku ilmu terus nyiri wong. Nyiri wong itu berarti kesuwun. Itu syaratnya akeh. Jadi walhasil Imam Syafi'i ngandas ngalim ngoten iku sinaune nggih. Yen teng Mekah ngaji Sufyan As-Tsauri, Muslim Az-Zanji, badhe iki ngaji Imam Malik, badhe iki ngaji Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani, badhe niku terus ngaji teng Irak. Yang baik menangi ngaji Imam Waqi. Tapi yang paling masyhur guru yang paling dihormati ning tasawuf Waqi. Beliau ngaji tasawuf ning Waqi bin Jarrah, ngaji fikih ning sinten Imam Malik, ngaji usul fikih ning sinten Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Jadi wali. Nah, usul fikih carane logika nggih wae. Wong saleh ora oleh kedunya. Tapi iso diwale nek wong saleh ora oleh nyekel dunya, berarti natijah iki. Terus wong fasik kok nyekel dunya. Kepengin dunya lu. Itu usul fikih. Jadi orang diingatkan. Misalnya wong soleh oleh dibujuk ayu, terus wong ayu kon rapi wong fasik. Oh, ora ngawur. Lah iya nek wong soleh oleh seneng wong wedok. Terus wong wedok kok nyenengi wong fasik, berarti terjadi populasi fasik besar. Ya ben dadi wayang Mustofa namno dadekno populasi kesalehan besar-besar. Nah, cocok ngomong tapi geger. Paling wayang sitok melayu. Satu tambah satu tetap. Jarang kok wayang sukses.
satu ya? Satu. Tetap satu. Kemungkinannya bojo pertama sing minggat, kemungkinan yang kedua gak kuat. Tapi ya orang yang terlatih ngono akhirnya yo ganti meneh gak masalah. Kalau mesti kanca loro sing sitok muni ngono. Wayang penting. Bojo sitok yo judes loro judes. Atok loro ora rasane wong loro. Ana sing beradabe kalau sitok wis judes sing ngono nak loro malah kaya opo. Jadi itu dua madzhab no. Ya jangan diwale ngoten. Nak wong saleh ora oleh seneng wong wedok. Engko wong fasik sing seneng. Berarti populasine yang nopo? Fasik. Tapi nak wong saleh sing seneng ya populasine wong saleh. Tapi masalahnya sausé seneng wedokan iki saleh ta ora kan ya repot meneh. Iman pas-pasan koyo Mustofa lah nek seneng wae yakin. Mustofa dicol ya yakin. Pertama itu mau tenan gue di musola, tapi nak buat ngamuk tetap digus ya, yakin. Nah, iman pas-pasan. Wati loh mus, dengar apa buat nom ragu ya kok. Duit di musola lah, cuma astagfirullah gusti ini ki utang mungkin belum balik. Padahal aturannya itu boleh minjem dengan persetujuan rapat. Tapi demi buat nom hilang imannya. Itu nak Mustafa aliannya. Ya orang emang jadi paham ya, itu yang usul fikih. Usul fikih itu nganalisis seperti itu. Akhirnya Imam Syafi'i belajar usul fikih. Getun ya. Iya nak wong saleh ambil duit, berarti duit benjit ke wong. Kayak apa rusaknya bumi kalau duit dikuasai yang no. Ada kalau suwun sing suwun dia tetap suwun di dunia kemarin apa. Tapi rasa gedeng wong saleh sing duwe napa? Ini biasa. Ada Imam Ghazali alamat yang apa itu sitok. Siasatul amal bil ilmi. Nak kue duwe amal disiasati pakai nopo. Misalnya dia milih jibut, orang kiai juga wis barokah punya di kelwong. Nah orang kiai rajin duwe wis terus iku ilmu ra manfaat juga di urip kangelan yo ora usah ngono. Iku kiai pinter mergo mau hisab nang akhir. Jadi kowe wis sing suka ya wis nudon sing melarat napa. Saya apa sih sebenarnya orang modal ya, gak gelem. Mana kalau sampean saling gelem ngaji, malah ibu-ibu goblok asline ora cinta wanggep gelem napa ngaji. Misalnya ya ora sing eling mboten, kadang mboten saged tenan ora atine iso. Cuma ibu-ibu niku ora iso. Ya kula yakin kula iki. Lah semono ora iso banget ya biasa, penting kok ya ana sing napa. Apa ibu ngeran biro iki. Selama ada timus nilai, berarti bin terus nol. Fa'akan zabuhu, ikhsauhu wa yaumul qiyamah. Ikhsauhu tegese wedi sira kabeh ing yaumul akhir. Wa yaumul akhir yaumul qiyamah iku dina kiamat. Wala tak salah aja gawe kerusakan sira fil ardi musyrikina hale ing sak kabeh hal, utawa musyrikin hal akidatun kang lauti di amil ya maring amil musyrik. Min Asia dikasih salah apa jamanane rusak. Maka dia mongko gorono sapa kaum Su'aib ing Su'aib fatu dan mongko ngalap bumi kaum Su'aib apa arad fatu apa gempa. Ai zalzalatu tegese gempa asadi dan tukang banget. Fa asbahu mongko dadi sapa kaum Su'aib dari ing dalam omah kaum Su'aib dadi iku jasmina mati kabeh. Bari dina tegese rungkep kabeh. Ala rukab ing atas ala rukab ala rukab sami ngatasi dengkule mayitin hale mati kabeh. Manane matine ku mati ngabeh. Wa adan wa halakna lan sak ingsun adan ing kaum Ad. Kaum Ad sakniki daerah Yaman. Dadi Ad niku nabine nabi sinten? Hud. Terus bareng disiksa pangeran jadi kampung mati. Ora daerah Hadro mau. Terus jeneng Hadro mau be habaib ben tabarruk ora Hadro mau tapi napa? Yaman. Mane Ad niku disiksa terus napa? Mati. Jenenge napa? Hadro napa? Hadro mautun teko kematian. Terus ben tafaul disebut napa? Yaman. Terus mulai berkah sause wonten Ahmad bin Isa al-Muhajir niku babae Habib Al-Husaini. Terus teng mriku teng Yaman terus barokah ngantos nglairno kados Abdul Wasim Al-Haddad nglairno Habib Alim teng mriki Yaman. Masuk babae Habib Abdul bin Zaid bin Sumit niku tiang-tiang Yaman. Ngantos sama di Yaman wonten tiang alim terus. Saniki ketese wonten kados Habib Al-Ajani terus terus nama Hadramaut ditinggalkan, tinggal nama apa? Yaman. Mulane Khalil Nabi ku tumuti Yaman, ke Yaman saka kota
nama Hadramaut, darane Hadramaut mergo riyen di hadis. Iki kabeh darane napa? Yaman. Lan Nabi Hud magen ngendi? Yaman. Terus kota Yaman riyen jenenge Ahqaf. Lan tengene Quran wonten surat napa? Ahqaf. Mulane sakniki yo ono universitas napa? Ahqaf. Wadkur Ahqaf angdara qaumahu bil Ahqaf. Jadi Nabi Hud jelas magen ngendi? Ahqaf ngendi? Yaman. Adan ing Utbah, adan ing kaum Ad, wa Samud lan kaum Samud. Samud dari sorfi lan tanwin wa Samudan wa tarkihi lan ninggal tanwin wa Samudan. Nak kira kita tanpa tanwin, nak kira kita tanpa tanwin wa Adam wa Samud wa qad tabayyana iki tanpa tanwin nak kira kita. Terus bagian kira wa Adam wa Samud wa qad tabayyana. Di makna hayy kan maknane hayy, maknane perdukuan wal qabilah lan tegese perdukuan sami enak. Hayyin qabilah. Wa qatabayanan teman-teman jadi jelas lakum kedhi sira kabeh. Ilakum tegese jadi jelas apa dadi rusake kaum kabeh. Min masakili sang biro-biro panggonane kabeh. Bil hijri ora ing hijr. Hijr wal Yaman lan Yaman. Hijr ku nama kota. Terus ngeten nggih sebelah Madinah itu jenenge Qaryatus Shaleh. Ya terus Nabi Saleh niku mangkon entah berapa puluh kilo saking Madinah. Jenenge Qaryatus napa? Shaleh. Badan itu radi samping malih ana Yaman, Hadramaut. Terus Jordan. Nah, Jordan itu sing riyen termasuk kaum Nabi sinten? Syuaib. Mulane makome Nabi Syuaib teng pundi? Jordan. Nah, wong Arab diarani Ordon, napa? Terus Jordan nglebokno Palestina. Mulane idzilku na aklamahum ayyuhum yaqulu napa? Maryam. Sampeyan delok teng tafsir-tafsir ayalpuna aklamahum fil Ordon. Iku ning ngene sungai napa? Jordan. Sungai Jordan sing membelah mulai Jordan ngantos pundi? Israel. Iku termasuk daerah sing dados kelahirane Nabi sinten? Isa. Lan idulquna aklamahum ayyuhum yaqulu napa? Maryam. Wa zayyana lan maes-maesi lagu maring wong akeh kabeh sapa setan setan. Akmalahum ing pira-pira ngamale wong akeh iku menal kufri ngamal kekafiran wal ma'asi lan ngamal kemaksiatan. Pasot kamangka ngalang-alangi sapa setan ing wong akeh sing salah-salah wa anis sabil. Saking dalan kebenaran, sabilil haqi sing dalan hak. Wa kana lan ana sapa wong akeh iku mustaqbilina mestine doro kabeh. Dawi baso irotikse mestine duwe basira. Tapi hakikate yo sakire ora duwe, mung mestine duwe basira, tapi ketika ana setan berarti basira iki hilang. Wa halana lan rusak ingsun korona ing koron, wa fir'auna lan fir'aun wa hamana lan haman. Awal aku jalunan kali teman-teman teko ing kabeh nyengkop urusan iki iki sapa Musa. Iki kula terus nang ngantos jus 20 lantai. Terus keren meneh ning Ramadan pun jus pinten. Dari samare jadi tenan ngaji Quran pinten. 20 jus paham Musa alim yakin. Ini wong kok ngaji tafsir Jalalain ngantos pinten. 20. Ora dimolong jus amma ngantos. Terus keren nang jus tenan. Alim terang sampai wong ngaji Quran itu 20 juz sak tafsir. Kalau takoki wong ngaji yo ngaji Gus Pak. Oh, tafsir jalan 20 juz. Paham ta ora? Lha kok paham ta? Padha ora paham nek nyek-nyekan. Nyek wong paham. Buktekno yo ora bukti, yo lillahi ta'ala ora kan pamer ilmu. Ora kepen apa? Gampang. Mane boleh cek Gusti Allah. Jadi kadang wong orang itu ono pintere mergo ora pamer nopo. Walakot jauhan teman teko rumeng wae mingkop sapa Musa sae sedurunge periode iki sapa Musa bil bayinati lan boro-boro bukti sing jelas ayo hujati. Tegese boro-boro hujat yo iki kantor. Pastak baru mongko sombong-sombong akeh fil arti ing dalem bumi apa makan lan ono sapa ora ono sapa akeh sabikina iso nglawan siksaku. Manane faikina sing iso nguri ngepotno kabeh maknane menghilangkan kabeh aja kana iki iso. Dewe pangeran domletillah ora iso nglawan aku. Tetep tak cektok. Pakulan mongko ing saben-saben siji minar matkurin sange wong sing disebut kabeh atep nang alam ingsun didampi ing dosane kula. Semua saya beri sanksi sesuai dosa masing-masing. Paminggu mongko iki setengah sange wong akeh mante wong arsalna kang utus ingsun ari ngatasé man kasiban ing angin sing merusak arikan dise angin asifatan kang keras. Dia kayu tetep ing dalam rekas bau tapi kerikil. Kakau biruting. Bagian tak siksa mbek angin keras sing ana krikile diwalik
Wa minhum lan setengah sange wong akeh manute wong aku tat kang alam kuwi mana apa asehatu apa tiupan to dentuman sing keras kasamu da kaya kaum samud. Wa minhum lan setengah sange wong akeh manute wong sosap kang ngeblesno ingsun di iman alam ing bumi kakoru nak kaya koron. Sebagian aku carane nyiksa tak blesno ning ngomong. Sama nek ben takok model penyiksaane pangeran ono sing kena angin, bumine diwalik, ono sing dibles, blesno kakoru. Wa minhum man asbas. Sebagian ono sing tak tenggelamno. Nah kaum minuhin kok kaum Nabi Nuh siksane ditenggelam no Fir'aun lan Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun. Wa makana lan ora ana sapa Allah iku. Wa makana lan ora ana sapa Allah. Iku liyal sulimahum supaya dolimi sapa wae wong akeh. Payu adi mongko nyiksa wae wong akeh diluri daping lan tanpa dosa. Allah itu tidak mungkin dolim. Artinya Allah tidak mungkin nyiksa wong tanpa asal usul do. Walakin kanu tapi ana sapa akeh iku anfusa ngawak dhewe wong akeh iku ya dimunangani kaya sapa wong akeh. Oleh ngani ngoyo bertikaf dan sebab nglakoni dosa. Masalul ladina utai contohne wong akeh ittakhadhu kang ngalap sapa ladina min dunillah sang saliyana apa ngalap auliya ibro-ibro berhala. Asnaman ing ibro-ibro berhala ya guna kang arep-arep sapa ngakeh naf'ah ing manfaate berhala. Wong sing nganggep berhala atau sesembahan selain Allah, ya berhala cek manungsa padha wae asal menyembah selain Allah. Iku mok kamat saril angkabuti kaya dene laba-laba no iki nak coba mana no? Apa Mas? Apa? Monggo. Temonggo. Monggo. Temonggo. Nah, tengen rembang lan adarane mau monggo tok tapi wis repot. Monggo rawuh monggo. Napa? Nak mriki apa? Temonggo. Pokoke sing duwe omah sing napa? Jaring-jaring gitu. Iya, Spiderman. Oh iya. Orang sing ngaji ono wong Dayak paham gitu. Iya, Spiderman apa? Manusia laba-laba ya Spiderman. Iya. Ana sing nom. Kita sadar. Mergo maknane kitab niku kadang iki sepuh ya ora iso tenan. Pinter sing nom. Kalau dia nak ngaji bangun super, bangun itu dia nak ngaji ni. Pasti nak santri ni aku mangan baju. Dia mungkin itu orang warna ni, terus mungkin dia ni aku kamus bahasa Arab orang warna. Jadi gambar tikus sampai gambar baju ni orang warna. Keyakinan guru-guru pulau ni aku sinjat itu makna ni baju. Rumah lagi. Kitab Fathul Mu'in itu orang data kewan haram, kewan. Termasuk kewan halal itu sinjab. Sinjab itu kiai nak lanjut bangun maknane sinjab bajing Arab. Mergo kuwatir santrine iku mangan. Tapi tang mujid itu sinjab itu ya bajing, tapi bajing nak ning gambar gak warna raine mirip. Sampai saat ini sebagian kiai ngalalo bajing, sebagian kiai ngarap lobe. Kepiting ngoten, Fathul Mu'in darani saroton itu haram. Di saroton itu. Iya kiai-kiai sing maknani saroton itu kepiting ngaramno kepiting. Nanti saat ini kula ora pati wani mangan kepiting. Kula sering bertamu teng santri kula teng Diwono teng Kajen disuwe kepiting. Ora wani mangan mergo guru kula sebagian ngaramno. Jadi kula ge duit bambang duit kula ning ngalim-ngalim muni. Nah, asal iku ora usah anut. Kepiting enak, halal wae. Mergo kepiting kaya yuyu. Lah kiai-kiai sing halal kepiting, maknane saroton sing Fathul Mu'in sing melok data kewan apa? Aron maknane saroton iku yuyu. Momor kok padha ora jelas yo kan yo mirip. Ana sing maknane jangkang sing mlayu bukan rilmu ning laut. Sehingga mereka ngalam. Tak takok iki, lha kenapa nak kepiting nek halal? Iya man Gus nak haram. Jadi sing halal wae artinya enggak meyakinkan secara apa? Secara nah, keyakinan sama halal akan. Halal kan. Wah, sampeyan wis semane tenan iki. Halal iku mergo enak ta mergo roh dalile halal. Enak. Halal iku mergo kowe yakin halal ora rasa iman nak.
haram. Emang. Niki cerita oke. Bangun ada cerita oke. Bapakku mentolong. Kepiting dapok ning gone apa? Apa? Jenenge sing ada banyu kuno. Orang ikon cok. Baskom. Kak sing digadhe banyu kuno sing gede. Napa Pak? Gentong. Gentong. Ono dhisik bapakku sing didapokne gentong. Tolong ditahu urip. Berarti amfibi, urip didapok tolong dina. Urip. Mane kula nu kanthi saiki ra pati mangan piting, selain regane larang gitu. Ra pati. Tapi kula nate dolan tenggene pernah sepuh, nek ora tak pangan tersinggung, tak pangan iku. Orok lho. Kula kanthi saiki ku dereng-dereng yakin-yakin amat. Tapi sampean oleh darani halal tapi intikal macam. Nah, cara Imam Malik, pokoknya gak asu, gak celeng, gak apa? Gak cindil lah, cindil waktu orang cindil. Orang dari Imam Malik kok gak asu, gak celeng, gak tikus, gak kewan-kewan sih disebut Nabi ini pun apa? Halal. Jadi mau terpaksa ke ngalal itu terpaksa gitu. Intikal. Tapi yang jelas, nah terus kemudian kiai sing ngalal yo wong do ngalim. Ukuran amfibi ku ora kok urip 3 dina 2 dina ning darat. Ukuran amfibi ku nak ning darat lah itu punya pandangan yang sama ketika di air. Mergo teng Senori riyen niku ana kasus. Kiai alim ngaramno iwak lele. Mergo lele itu ternyata nak ning darat kuat. Yo kuat sedina. Lele. Nah, ukurane kuat sedina ora amfibi. Berarti wis lele kesel itu ora. Kowe mangan-mangane ora tau mikir, paham ya? Jadi ora mikir yo barokah perkarane hukum iku kena masalah nak wis ser. Mane kula ngekeki royo musibah perkarane. Soale kiai darani ukuran amfibi ku ora kok suwene urip ning darat ning gone segara, tapi mripate, betul lho. Lele senajan to kuat ning darat kan kosel-kosel. Ana sikil ditabrak ana wong di. Berarti kan gak roh darat senajan kok kuat lama di darat. Nah, tapi nak kepiting roh dengan jalan ini. Artinya dengan dua definisi ini kepiting masuk amfibi baik dengan ukuran lama atau ukuran mata. Ayo kamu sing bantah aku. Cuma kira satu wakil sih ada solusi, itu intikal. Kalau bisa intikal kenapa enggak? Demi kepiting ya maksudnya. Tapi kalau kamu bicara amfibi, kepiting itu 2 kriteria amfibi yang diperkhilafkan ulama. Kepiting itu masih masuk. Dari kepiting colon musola itu, kok orang melebu pas dalam. Nah ini kan boten. Orang Mustafa itu orang lagi ditabrak. Gak, lele itu roh tau ya, negara. Meskipun lama, gak roh, ngawur. Wong kula bolak-balik di lele, kula seneng deh Iwan. Iwan gertak ingu tenggene jeding, ngarang kula seneng lele. Mesti menculat malah mara darat. Mara darat iki ora terus goleki banyu sing arah ke banyu, kadang malah ke lebih darat. Nah, kepiting ora. Kula bareng bangun cerita bae nate jajal teng Gentong. Nate kula nyekel kepiting. Tak kei jalan sing tepat. Yo pas liwat sih. Kok ora jalan. Dites suwi yo suwi, dites ora jalan yo. Lho kaya yuyu ora jalan kan? Kowe saiki ngaramno yuyu alasane apa, Mus? Mergo amfibi kan? Mergo kowe kena apa nak yuyu kok tetep haram. Mergo gak masalah haram dagingnya sithik. Lah iya yuyu diharamno ora keberatan bareng kepiting kok. Keberatan. Coba dalem iku apa? Ya mergo daging ya. Jujur ya pinter gitu. Saya takokno pakar-pakar hewan mesti koyo kepiting, jantan, yuyu mesti dikategorikno sak jenis. Mesti disejarahno dhisik iku saudara piye-piye koyo ngene Discovery mesti bangsa ngono dhisik apa?
Wong cara Discovery itu dinosaurus wis dulure sing iso terbang, dari iso terbang kok. Aku tak delok ngono yo dadi bingung iki maksude piye. Ya mulane mangan kepiting ora kepeksa ditraktir gratis wis mangan lah. Kok nak tuku ora kuatnya cara. Wong bolak-balik bertamu teng santri kula kartu hormat gurune ditukakno iwak paling larang. Oh, Gusti iki iwak larang spesial iki gaji boleh kepiting. Kalau sering diciri anak kula sing Hasan. Bapak makan enggak? Bapak enggak. Kalau gitu Hasan ya enggak. Terus akhirnya kan makan sayur itu. Jadi protes. Ini kan sudah kena yang haram, Pak. Kok saya kan sama. Ayo akhirnya. Mari kalau suwun nasi biasa mangan, kena kelar ya monggo tapi gue kudu ngerti nek aku wong paling radil teng donya. Perkarane yo diharamno kira protes. Kepiting kok. Itu enggak ada lain kecuali pertimbangan untung rugi. Setelah kalau coba sampai pakai kriteria yang itu lama hanya khilafnya dua, yang bisa hidup lama dan yang bisa nyari makan. Nyari makan maknane mripate itu terkontrol saat di darat. Itu kepiting terkontrol, yuyu terkontrol. Kodok terkontrol. Nah lele jelas enggak? Lele itu senajan to ning darat kuat suwi kosel-kosel pokoknya ra jelas. Kadang misalnya dapat ratan, kadang dia lari yang enggak mengarah ke air, malah yang lebih ke darat. Piting woten wis bosen ning darat iso golek bahan. Santai. Yuyu padha. Lima ada haram tal yuyu tapi ora haram tal. Bagi itu sadar kan. Tapi sampean sik iso intikal Mas. Iki ora selek. Ora asu, ora cicil tikus. Kaya ana sing halal apa? Cicil. Sing halal ngono do mangan dhewe. Wong halal apa? Cara kula niku kliru madzhab boten. Piye-piye di antara ciri Islam niku wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Nah, masalah niku setuju madzhab Syafi'i iku. Nak kepiting kan gedhi, ana pantese dipangan, mungkin wong darani yo enak. Tapi nak koyo cindil itu kan jijik. Di antara ciri haram ning gone umat Rasulullah adalah barang niku khaba'ith jijik. Sehingga kita ngaramno cekek, ngaramno tikus, ngaramno cecek. Senajan to alasane itu di Quran enggak ada, enggak disebut perkara kira orang perkara ono. Sing diwaca ayat inama harama alaikum metata wa dama alaman injil. Quran itu ora iku to. Quran itu ono ciri utama nabi itu adalah wa yadhu anhum israhum wa alladzina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyatan alladzi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu 'alaihimul khaba'ith. Ciri utama Nabi Muhammad itu ngaramno barang-barang sing jijik. Lah nek nuruti kabeh hampir suci halal berarti mbeli Mustofa halal. Jajal saiki kowe nek apen nongseng mbeli Mustofa. Wong suci, ubel suci apa najis? Suci. Kowe wong mikir. Ana apa sing munamuni sing ra ono Quran halal berarti senengan kowe ora Quran lagi pirang dino. Kalau Quran enggak ada berarti halal. Sing marah itu dimonti kok solo aliran. Boten saged ciri utama agama ini adalah mengharamkan yang khaba'ith. Nah terus khaba'ith itu kurangnya apa jare Dewi Imam Syafi'i? Istahbasatul arab min ahli sarwah. Kalau orang normal itu jijik, berarti kategorinya orang normal itu pasti jijik dengan jenenge umbel, cacing, terus apa mas? Cindil, yuyu. Tapi nak kepiting dia gak jijik. Sekarang tak polling, jadi di polling enak. Yang ngaji di sini itu jijik gak kepiting? Boleh kabeh. Mau kalah loh. Kalah mayoritas no. Kumpul pro pengiran. Tapi yang jelas, nah itu Fatul Mu'in itu mendata kewan haram, saroton dilebokno hewan haram. Kiai sing aranno kepiting maknani saroton kepiting.
Sing halal kepiting mana di saraton iku. Padahal gambare padha. Munjir dhisik ra ono warnane. Maksudnya ono gambare tapi gak ono warna. Kan gak ketor. Lah kula ora ora munjir sing saiki sing modern niku sing wis gambar iku mirip. Tetep padha kan. Nah kula nganti saiki iki ikhtiar jarang mangan. Selain larang ya tapi. Alhamdulillah kok larang dadi tersapati. Tapi dia wonten solusi nggih nek kepeksane kepeksa nggih. Ini kok apa? Nah, tapi nek kecintil ora saged. Niku khobah, napa? Cintil terus napa cacing terus macam-macam nek cara kula. Jadi iku ngaji yo maca nama karoma wae ciri utama nabi sing ya jidu dan rumahku bareng galum fitara diwadi itu ciri utamane napa? Wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Nabi itu mengharamkan sesuatu yang menji. Ubel atau ulama darani suci. Kue sholat tadi kena ubel sah apa bukan? Sah. Tapi kue misalnya mau ubel halal apa? Oh kan? Jadi gue udah. Walhasil karena lele itu kuat neng darat. Suatu saat orang kiai sepuh muni haram. Orang aku lele itu haram. Kiai ini sepuh. Mereka nih urip neng apa? Darat. Santri ini mulai difatwani, nak mangan lele itu haram. Diparani jadi yang sing konco seangkatan. Santri kan namanya bantah begitu. Gak ngono. Kue disek kancaku golek lele, yang mangan lele wis puluhan tahun. Barang saiki meh mati kayak muni haram. Kue enak baru muni haram terus mati. Lah aku sing urip suwi. Ya ora bantah-bantah model ngono iku ya. Iku atu gale kiai wis popo terus di pelaturan santri iku ojo geman delok wedok ngene. Nak nom ning ngono hebat. Jenengan wis sepuh gampang ninggal iku. Lagi nek sing nom. Ana jenenge peraturan ngono pas kowe nom, hebat tenan. Akhirnya mikir. Jenengan pun sepuh muni haram bar mati. Lagi ini jek suwi. Jek suwi haram. Ora tapi tak jajal ku ampipi. Ora dhisik-dhisik mbok jajal. Bantah-bantah. Jadi kiai ini aneh, wonten kiai malih di sepuh teng daerah kula ngaramno terong. Alasane terong mirip napa kecubung. Wong gerbar mangan terus ngantuk. Berarti orang rusurno. Mergo dene mangkel di santri gerbar masak terong terus ora ngaji. Wah, anak ngono terong niku. Mano. Nanti kepada kula tak takoki cara jenengan iki. Wah, gitu makan itu ngantuk tenan. Jadi orang dia itu kan haram, orang sekali orang malah korban tenan. Haram. Tapi gitu tenan, cara wong normal mangan terong sama ngantuk itu tenan. Mitos terong mari ngantuk. Apa sing mari ngantuk iku warak. Lumayan wong nak warak gak mangan terong misalnya kelesu kan gak iso turu. Terus misalnya mangan biasa ora terong, ngantuk terong. Ora marah ngantuk lho. Ora kena ukuran. Ndak saiki ngantuke mergo terong apa mergo parek. Parek. Tapi tetep ono bedane. Ono bedane mantirong yo. Ana mata dia sing ora motor. Tapi ya diprotes, bangsa ngaramno sing protes. Mane kiai-kiai pokoke sing ngaramno pitik barang niku wis rapati sini. Tapi kalau pesen jenengan dia nak gak darurat, terserah no gratisan iso iki wis. Ya kadang dia mantenan, mergo luaran sono gratisan ramangan kan. Gimana? Jadi di antara sebab haram itu ambibi. Ambibi itu ukurannya bisa nyari makan di darat, bisa nyari makan di kayak kodok. Kodok itu kalau di darat ada nyamuk atau ada apa, ya dia tahu di air. Lah lele kira-kira tahu enggak? Kan enggak. Nah kepiting. Tahu, udah mulai tahu kok tempat halal itu mulai aku aneh. Kiai sampean pakai aneh. Ojo mulai pakai kelainan, pakai aneh. Nah sampean pakai sapi apa mari iki? Apa sing untung? Wis pokoke ngono sampean ngerti. Tapi nek wong Islam agak
jenengan nak iso disuguhi apa? Nak iso, tapi nak kowe kepen hormat ora apa-apa. Kadang iki pangan dhewe mau gaya tok. Gayane nyuguhi kiai ini bariku yo. Iki pangan dhewe mana. Masalul ladina takhudhu. Napa angkabut itu laba-laba. Ittaqadat ngalap angkabut betan ing omah dinafsi krana awak dhewe ne angkabut. Takwi kang iso nginep apa angkabut ilahi maring. Wa inna auhanal buyut. Lan sak temne omah paling hina atafal buyut. Iki omah paling hina manane paling lemah. Fungsine iku umume omah iku ora fungsine kena nggo nahan panas, nggo nahan apa? Hujan. Iku labetul angkabut iku omahe laba-laba. La fa ora iso nolak apa omah anda sange angkabut haron ing panas wala bardan ora iso nolak ing adem. Kadalika iku koyo mengkoro-mengkoro angkabut asnamu tikro berhala latan fa ora iso manfaat ya asnam abidiha ing wong sing nyembah napa berhala. Kalau kan lamun ana sapa wong akeh ya ala ngerti sapa ngakeh dari ngono kabeh, maaf juga mung ora nyembah sapa ngakeh hak berhala. Inna wa ta'ala ya alamu pirsa sapa wa ta'ala mak ing perkara iki makna lagi. Manane perkara ya tuna kang padha nyembah sapa kufar ya abudu nanti nyembah sapa kufar bila iklan ya abuduna napa ya tuna wa ta'ilan tak napa tak tuna intune ing liyane Allah iki terus liyane Allah minsain sange perkara kuwi Allah tentu tahu wong kafir nyembah apa mbok nyembah berhala tenang mbok nyembah gobroke mbok nyembah apa ketidaktahuannya dadi ngeten lho sampeyan saiki tak takoki wong kok nyembah Nabi Isa utawa nyembah berhala utawa nyembah misalnya Angling Darmo iku nyembah sing disembah apa mergo nyembah goblok pokoke Allah iku pirsa mesti disembah apane pokoke Allah pirsa ning jelas wong iku goblok mang manusa yo unik tenan mulane sebagian ayat diredaksekno afara'aita manit tahuda ilaharu sama ara'aita manit tahuda ilaharu hakikate wong nyembah berhala utawa nyembah atau nyembah apa saja itu kadang nyembah nuruti tren nuruti hawa nafsu jadi memang kita itu tidak pernah tahu itu kayak ngeten sampean saiki mangan kepiting lahap iku mergo kepiting kowe enak apa mergo gratis mergo nak mangan ning warung kepiting regane 20.000 ke 15.000 kan ndredeg kuwi nak duwe kurang iku wis ganggu napa makanya kita tidak pernah tahu. Saiki ana wong melok aliran sesat. Merasa nyaman itu karena merasa mayoritas dan tidak tahu sesatnya. Jadi itu banyak repot. Ngoten niku subjektivitas kita. Ini apa subjektivitas kita. Lan sama tawari ilmu manteng, sama kita bedhe. Ilmu itu dinalar mbek wong itu. Misale riyen wonten ngendikan ngeten. Jong kowe nak ngaji, nak mangan sing enak, nak turu sing karena utek-utek elek, kaya rugen barang mangan enak itu ya sate, tongseng, turu enak maknane bantalan, kasuran. Itu ya benar, makna itu benar. Tapi padahal maksudnya iki sepo dhisik ngene, cung kowe nak mondok nak ngaji, turu sing enak, malah ngantuk banget. Ojo. Mangan sing enak, nak ora subuh banget ojo. Kok nak lesu banget, paribatane sego wae uyah. Kata-katanya sama, mangan sing enak. Makanya ketika ada orang terus saiki ku mangan sego terus muni enak ya misalnya mungkin dolan nggonku mangan sego mbek tempe tak takok enak enak Gus kemungkinannya itu dua banget lesune sampai tempe we darane enak banget supir bosen mangan daging sehingga kepingine tempe ya kan itu potongane wong ya paham ya itu paling angel yang manusia. Lalu bangun ada cerita, aku di guru Syekh Arab. Aku menangi nek Arab itu si ono amat. Bojone guru ku luwih-luwih. Lha iku iso wayo wong ireng elek. Tak kok iya Syekh Hadi Sauda. Jenengan bojone ayu-ayu kok wayo wong iki. Iya. Jawabe opo? Pedes dong, pedes. Pedes iku ireng tapi opo? Enak. Piye gitu. Perkarane wong biasa rabi ayu kadang kepengen. Yo repot. Repot. Tentu. Ireng tapi enak. Iya. Lah iya, kalau menurut saya tak beda kemarin. Misalnya raja tuh, saya suka kan. Salman. Kira-kira baju tempe sempurna. Kalau nanti
umroh bolak-balik wong Arab ku mangan tempe ku meo. Iku bosen kok. Tempe dengan daging di Arab itu larang. Kalau di konco mergawe adol tempe teng Arab ku sugih. Nah, lha yo mungkin tak sugih tempe yo muni. Nah, wong Arab muni nek kemungkinane loro. Saking lesune sampai tempe iku. Utawa saking sugih boten mangan daging. Mangan. Mane saya iki di bojo ngene iki muni enak kemungkinan saking suwene ra pawis iki lah. Itu, saya sama tak beda. Ketika orang nyembah Yesus, atau nyembah waktu, atau nyembah berhala, itu sebetulnya mereka sembah itu zonnya sendiri, khayalnya sendiri. Mereka menghayal bahwa berhala ini punya fungsi begini, punya fungsi begini. Terus khayalan itu diikuti. Hakikatnya nggak nyembah batu, tapi nyembah khayalannya. Mereka disebut iyataduna illat. Mereka ngikuti zonnya. Mana istilah pengeran kita koda ilaharu hawa. Mereka menjadikan yang diinginkan sebagai itu. Apa menyembah batu sebagai? Kan tidak juga mau soal goblok-goblok itu. Nah, kita tidak pernah tahu. Tapi pengeran tahu. Dengan hakikatnya mereka Jadi kadang pengeran di bakas mantek, itu wow. Cuma bermangan sing enak dulu. Kan kemungkinannya juga mangan sate itu wong sepakat disifati mangan sambel tok nak lesu banget wong sepakat ngono udarane. Paham ya? Terus sama tak bola sendiri terus. Langsung piye kok malah wah. Pokoke ngono. Nama tepi deng. Kalau nanti Basul Masail teng Kajen. Saya Nawawi Banten itu nak ono iwak kok jerone rong diresi niku haram. Jika Senawi Banten tahun nanti darani rata-rata wong Jawa iku fasik, mergo mangan iwak pindang. Iwak pindang iku ora iwake rada gedhe. Lah niku rong dibedheti wis dikukus. Barang dikukus meler-meler dhuwur nanti ora elek. Elek najis ta suci. Najis. Tapi Senawi dibantah kiai sing Jawa masuk jenengan ngalim nak fatwa niku salah. Niku nak diuyup enak, Mbah. Jadi ora disetujoni harame, niku nak diuyup enak. Iwak pindang banyune kena gula. Wah, iwake kena di. Iya, Senawi sing ngalimi ngene dibiatan terusan. Wong nek di rumah aku, pokoke basa ngaramno biatan. Nah, kula nate teng Kajen. Iwak bandeng nak sing gedhe, meskipun diresiki kan pinggire napa? Pinggire wetenge atau kono ireng-ireng sing bekas mbok napa? Telek. Ini ono pasal. Ini hukumnya halal apa haram? Ya ora kiai sing usul. Lho iku sing enak ndir kono iku. Dadi ora halal haram jadi sing enak ya ndir kono. Ya tapi wah umpama kedarane halal iku iso intikal. Ini ku fatul mu'in cerita wahtar royani wal usfuri nak rausul makbul toh. Jadi ono madhab nak telai barang kena dipangan iku suci. Berarti misalnya iwak kena dipangan berarti telai iwak. Jadi cek iso lah tak golek-golek no kaum. Tinggal sampean darani pasek perkara mangan iwak nopo pin. Saya nawawi ngomong wae. Anak bidang haram ke bidang haram. Sesuai akan tean. Wakil kal amsalu bahwa jauh ala diri dan yang menang dimuji dan kerajaan Allah al-Hakim dan sing bijak fi sunni yang tidak sampai Allah fi sunaihi ing dalam tindak sampai Allah. Wakil kal yang mengkono kabeh atau wakil kal amsalu yang mengkono kabeh perumpamaan atau didikan sing Quran iku natri iku gawe sapa ing sunah ing amsal nasalu gak dikesi gawe ing sunah ing amsal tak gawe dinasi manfaat ketimu. Kabeh contoh tak gawe ben manfaat ing tapi wa ma yakin lalu raiso angen-angen hae ngamsal ya bangga dikira raiso manang ya amsal sapa illal alim ora kecuali wong sing alim. Kabeh Quran iku tak iseni perumpamaan. Tapi sing iso paham namung tiyang napa alim. Wong alim dilem Quran, sing gampang paham wong alim ya duwe napa alim. Ayo mutakat biru lan sing wong sing gelem angen. Kala gawe sapa apa samawati ngroko langit lan bumi bil haqi lawan hak. Mungkin tegese kelawan hak.
Nabi dari kata yang dalam komunikasi lah ayatan ini jadi ayat jalatan kan nunjukno ala kudrati ta'ala yang atas kekuasaane wa ta'ala mukminina kedhi boro khusus dan tertentu ana sapa mukminun dizikir lan disebut mergo li annahu karena sak temne al-mukminun al-muntafiqun sing ngalaman manfaat kabeh dia kelawan ayat bil imani dan iman fi khilafil kafirin hal berbeda dari wong kafir utlu maca sira ing perkara uhiya kang den wahyana apa mak iki kamain sira nang kitab kang iku Quran iki Muhammad kuwi kudu sering maca Quran wa aqimis shalah lan nglakoni sira as-shalat ing salat inna sholata sak temne salat kang gawe bisa nyegah apa salat alif fasai sange barang sing jorok sing ora pantes wal mungkari lan barang mungkar syar'an ing dalam rosa misani gak tegese iki setengah sange tinggal salat dalika temu kono-kono kabeh tapi jare maksud itu lucu madama selagi dhewe ono sapa almarhum awalan dia ing dalam salat mesti wae masuk maling copet tanpa salat ora nyok maksud itu lucu wonge ternyata lucu salat itu nyegah elek manane anggere cek salat yo ora elek saiki wong copet pas salat nyopet ora wong sing biasa dugem ndelok dangdut pas salat maksud itu salat nyegah elek madama laku iya asal ijazah. Mane kadang-kadang kiai ngakali ngoten, "Cung tak ijazah, tak jamin anggere kowe iso maca iki ra bakal mati." Patrine maca tenan. Maca ae jare nak maca iku ping 3 yo anggere cek maca ra bakal mati. Diwaca tenan kok anggere cek maca jenenge yo ora mati. Lah nek tiridekne anggere maca iku ora bakal mati. Yo mesti lah kiai pikirane anggere cek maca ora mati. Coba tak ijazahi maca iki. Misale maca ayat kursi angger diwaca ora bakal. Santrine goblok diwaca terus jare ben ora. Yo tenan dicek maca yo. Nggih. Maksud iki kadang lucu ora ana maksud iki guyon. Tapi rata-rata ulama nafsiri ora ngono. Angger wong salate bener lalah perilakuane. Tapi maksud itu kabeh cek salat yo. Wah parah. Madhamal mar'u biar selagi masih sholat berarti tidak mesti kan misalnya copet pas sholat kan ini mari biasa pacaran pas sholat kalau nambah maksudnya ya lucu juga iya nafsiri kok ngono dari saya suka nggak takut nanti banget nonton tenang kok guyon maksudnya bukan ngoten mungkin apa ya oleh wong ora oleh guyon. Mada masalah gini si ana sapa almarhum wong iku fiha ing dalem. Anggere sik salat ya ora masih. Lambar salat. Ya muga-muga ora. Kados baliho niku biner-biner teng Yogya yang saya kata-katanya. Ramadan maksiat libur. Bar Ramadan sakura saleh. Bar Ramadan libure diterusno. Aku pertama wajar kaget. Ramadan maksiat libur. Bar Ramadan titik-titik bar Ramadan terus oleh bar Ramadan libure terus kok pinter Ramadan maksiat bar Ramadan terusane libure terus masa ora bar Ramadan maksiat boleh apa kita kalau nanti dua libur yang tenggene di kawasan Joteng kok pinter seneng kok Imam Siti, wong iku nak salat. Wah. Lan sing guyon ora klotho, Imam Siti kadang nopo? Guyon. Min sa'liha dalik ma jamal mar'u. Selagi ini saya ono sapa wong dia ing dalem asal isih salat yo ora napa. Wala dikru wae tine utawi eling Allah iku akbar iku luwih gedhe luwih timbang yane pikir menawa sange kok. Jadi pikir Allah iku tok paling gedhe eling Allah. Pikir Allah manane eling Allah. Wa jawa ya alam mudah sing beso maring perkara tasnauna kang agawe sira kabeh. Fa ijaziyakum utawa fa ijazikum sami mongko mal sapa wae kang sira kabeh di iklan matur. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa zinata 'arsyihi wa zinata 'arsyihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa nafsihi wa zinata 'arsyihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada